Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Pesta mikrofon langkung rumiyin menika menapa menika. Sinten ingkang kajibah halo-halo. Monggo paring dawuh, Bapak. Mboten paring dawuh riyen langsung penyerahan napa niku. Kaya lamaran no. Wis dalu sedaya pamirsa. Injih. Menika wonten bebingah saking panitia kersanipun warengkono mangke. Sedaya atas saged semangat. Mbak Sangi, nggih. Saged semangat tur nambah gairah ditambah lucu sangat. Wah, nambah gairah. Monggo Pak Jinur kapure maringaken menika Mbak Melani oh saking nggih, Rembang. Mbak Melani. Menika Mbak Lila saking Rembang. Menika Mbak Indri saking Mbak Indri Tuban. Mbak Putri jejere menika. Saking Bluro. Salaman. Menika Mbak lajeng Mbak Ida Lala saking Solo. Salaman. Wah. Lajeng Mbak Yosi saking Blitar. Salaman foto. Kasambung Mbak Eni saking akhirat. Saking Bluro ding, Bluro. Nggih, salaman. Bu Yuyun saking Bluro. Nggih. Mbak Tatin saking Ngayogja. Nggih. Difoto Pak kersane cetha. Nah. Foto kare presiden, di. Foto rien. Sampun Mbak Sangi matur nuwun sanget dalipun. Oh nggih, matur nuwun. Oh nggih sembah nuwun Bapak, sembah nuwun. Tuduk. Entuk karangan duit.